kados saking para tamu ngaturaken sugeng rampung sugeng lengan suki comerdika lumantar kadang-kadang campur sari ngudilar sajuwase. Gantian dulu ya, nanti buat foto gantian. Ibu, sebentar ya, buat foto dulu. Oh iya. Pak Dekirno, yes. Nek jenenge maskote Ngudilana Siyong ngene iki. Piye ta Mas? Piye ta? Kudu piye ta? Kudu tuwek. Aku nyampe nang omah wae idolane Sambo. Aku ya nggumun kok. Goyang guyung. Ya, aja ngoyang guyung. Mesam, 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 mesam. Dik tak tompo esemu. Saja arep mondo. Ora mugi lestari. Habis lagu ini nanti adik kita mau perform. Oh boleh. Siap. Tolong bilang nari Om Acen ya. Nari. Om Mas Acen. Oh ya, dipersiapkan dulu ya. Misalkan lagunya. Kasih ke operator. Om Acen yang ganteng. Ya, kayak ganteng dewe sa Indonesia ya. Dihabisin dulu yang ini baru nanti perform ya. Oh iya, ternyata hari ini banyak sekali perform ya. Sekarang itu memang di sini banyak artis. Oh iya begitu ya. Jadi enggak itu. Mudah-mudahan kita cuma satu-satu lagu ya. Jo salah. Ya.
Dik? Ya. Lah nek kuwi edan Mas. Nah, aku kuwi Kurang aku. aja kemrungsung. Ojo, iya. Aku cek orang anu, cek pengen kok Mas. Cek pengen ngene-ngene iki lho. Ngene-ngene gitu. Cek pengen awak semining ngono lho Mas. Wah, nah iki mbiyen iki ya jenenge guru senam aerobik. Ah, Mbak kok Ayu. iso sakmene Mas? Iki leren 2 tahun. Apa? Kok jenengnya bedah ngono Lah berarti iya. 2 tahun mangan terus ya. Ora gur mangan. Lah terus. Iya. Wah meropol kabeh nanti kaya telo. Iya. Mesa, mesa, mesa. Ya sing digoleki Dik. Saja arep mundut-mundut. Aryo. Ya. Orang ngantuk. Kayak mburi kan malah kerekep. Ki kesenggakane kendangane ya toh. Beda ya berarti ya. Oh iya. Hari Pokoknya ini- hari ini lakoni sapa? Hari ini Mbak Yayan dan Mas Wisnu. Ji. Pokoknya yes untuk Mr. Farno. Oh iya. Tapi no buat dia. Iki saiki lakoni lagi tukang kendang ya. Pokoknya nek jenenge Gatot Kaca nih saiki ae pergi mo. Iki mau saya ngundang iki sapa? Aku yo ora ngerti. Lah yes. Lah wong Hah? cintane Mas Munir. Oh lah jelas. Tas Ini sentimen iki ya. Iki tak entekke apa ora iki? Ya dintekke. Ndak malah kokoh. Mam kokoh. Cinta. Iya. Ngaturaken sugeng rawuh Ramaku. Yes. Oke, diucapkan selamat datang buat Ji. bapakku sing bagus dhewe Yes. ning ora tau ndawel aku. Dan Sedih aku ki. Dan nek jamil ngono ya ora oleh. Ya ya. Ora lah ya nggih. Yes, Pak Roke Prawo biasanya yang Oke. ngoni Pak Roke piye? Dereng. Dereng. Ben nyalami sik atau engko salam tempelnya ada. Pak Nggih. Roke. Niki sampun Pak nggih Mas Roke. Wisnu, matur sembah nuwun. Ji Mbak Pak Yeyen, Roke. matur sembah nuwun. Pak Roke.